ngecomaken astanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe Branta yen ngandika magawe Branta wong nek dikandhani ora nggugu ya kaya ngono kuwi. Bareng Bagong muni aku trima mati munggah ning kayangan gugah ning kayangan Warataya. Iwang Pikulun Bathara Guru Tre. Mbah Bagong ngandhan-kandhanane ngeyel ning ora apa-apa. Mbok menapa bapak iso wangsulan wong Iwang Pikulun Bathara Guru kuwi adine bapak. Iya ya muga-muga iso dirembuk. Kono wong kok malak. Malak piye? Kancane tangane loro kok iki papat. Ya diantrane. Karo sapa-sapa kok ora ndi. Gong wer. Tok petok. Iki Bathara Guru ya, Nyok. Weh. Lho kok ini lagi menyang. Murid eleng ngenteni ra ya Ciraka to. Wedhus. Kuwi Bathara Guru, dewaning para dewa sing lenggah ana ing kayangan. Walah Kulon Praga. Kulon Praga ngendi ajare Sri Kayangan? Kayangan Suralaya. Lho ya apa, Cak? Kok cak-cak piye? Jare Surabaya. Kuping iki nek bosok ora. Suralaya, Sang Hyang Manikmaya. Ya Jatimurti. Kuwi adine bapak. Wah. Slamet, Om. Wah, aku kok malah merindang-merinding ya, Tre. Aku sing keweden ki aku Bagong kok ya kepenak wae lho. Heeh, aku ya gumun. Om pilahing. Lho malah janturan. Awik Mastu namat sidang. Bagong. Halus banget. Wangsulan. Kula Sang Hyang Pukulun ulun ngejawantah ana ing wisma kita. Piye iki? Ulun ki sapa, Pak? Ulun ki aku. Antil modar wae. Jare Semar ganti Ulun, engko ganti Ki Ageng. Ora positif. Wah, suwe iki lek ngedongke Bagong suwe. Ngene tak andani ngene. Basa dewa, kuwi nek ngarani aku Ulun. Iki sing positif piye? Ulune iki apa kowe? Aku ki Ulun, kowe kita. Kita dengkulmu mlocot. Aku wis terkenal Ki Lurah Bagong ganti Ki Lurah kita. Luweh ora omongan. Bagong, dalem Ulun kuwi aku. Telu saiki. Ki Ulun. Kita kuwi kowe. Ora masalah, aku kita dhewe ora masalah. Dibol telu ya ora masalah. Pak, kowe wae sing ngendika, Pak, nek Bagong ora rampung-rampung. Kakang Semar. Apa Guru? Kula ingkang sowan, Kakang. Iya. Slamet tekamu. Basa Mil. Karo dewa kok ora basa. Iki adine Semar Gong. Ayo aku mau nyeluk Om kok ora diwangsuli. Kowe aja nyeluk Om. Kuwi iki guru adikku. Slamet tekamu, Guru. Pangestunipun Kakang Semar. Niring sambikala. Kula ngaturaken bekti, Kakang. Ya tak tampa. Bekti kula Pukulun. Dari Bathara Guru kok Pukulun. Bathara Pukulun apa Bathara Guru?
Ya nala gareng ulun tampa. Pangestu ulun kebat kita tampani. Wah, kitane tambah siji. Reng. Apa? Kowe raku grup kita. Ya, sakarepmu. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk Ulun. Iya, Petruk ulun tampa. Pangestu ulun tampanana kebat kita tampani. Telu saiki. Kitane tambah siji. Petruk ya melu grup kita. Weh, garang ki curang kowe. Mau melu grup ulun saiki grup kita. Sing positif lho. Bagus. Nun. Apa to sababe dene jeneng ulun praptana ing wisma kita? Niki malah angel lek kula jawab. Wong sampean sing rawuh kok sampean paring pangendikan apa to sababe? Ambuh. Kula ora iso maca batin panjenengan. Bagong, kita kuwi pancen keladuk wani kurang geduga. Mekaten inggih. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk ngersa paduka pukulun saking kita pukulun. Iya, ulun tampa. Nggih. Pripun ulun? Rawuh panjenengan ulun wonten ing omah kula menika wonten pigatos menapa ulun? Kita nyuwun priksa kalawan jeneng jeneng Rika ulun. Kakang Semar. Piye? Aja sambat mumet lho. Dewa kok mumet ya ora ana. Nggih. Anggen kula prapta wonten ing mriki krana kula menika midhanget dhateng prasapanipun titah. Wondene titah ingkang prasapa menika kala wau mboten sanes kejawi namung Bagong, putranipun Kyai Semar, Kakang Badranaya. Monggo sejatosipun Bagong menika rak sanes putra panjenengan Kakang. Nanging menika dumados saking pewayanganipun Kakang Semar. Duk nalika Kakang Semar minggah wonten ing Kayuwangan, nyuwun rencang dhateng ingkang rayipun Jatimurti tumunten kula sowanaken Sang Hyang Bathara Tunggal. Dening Kanjeng Rama, ayang-ayanganipun Kyai Semar dipun puja wujud larih. Inggih menika Bagong. Ateges Bagong menika kekiyatanipun meh sami kalian Kakang Semar. Tinimbang nala garing menapa dene Petruk. Mila sakmangke wong salwangsul kula wanti-wanti Bagong menika menawi ngucap sampun ngantos ngawur mangke mindak kedadosan saestu amargi ngibaratipun Bagong menika idu dados geni. Ngapusi kok ngapusi piye? Aku wingi ngidoni uwuh ora kobong. Aten anak idu dadi geni do kaget kabeh. Angger tak idoni nyas. Maksudnya itu tadi geni iki sak ucape dadi. Oh, ngono ta. Iya. Mila sasampunipun Bagong menika kala wau prasapa utawi sumpah. Kakang Semar mugi dados ning kawuningan kayangan geger. Kathah sangganing para dewa dewi ingkang boten kiyat nampi sumpahipun Bagong. Sami kepelajar nungsang puyang ninggal dhateng kayuwanganipun klebet Suralaya horeg rungkat bali martya kundha nalika semanten tumuli kula niti priksa dhateng kawontenanipun jagat jebul Bagong ingkang ndawahaken prasapa ing mekaten Kakang kula nuwun sewu boten ateges kula wantun dhateng Kakang Badranaya namung Kakang kedahipun nglenggana dhateng kalepatanipun Bagong. Mila dinten sakmangke kula piyambak mboten utusan dhateng sinten-sinten namung ingkang rayipun Jatimurti piyambak ingkang badhe amethuk dhateng pun Panakawan Bagong sakmangke kedah nampi pidana saking kadewatan krana sampun wantun damel geger Kayuwangan satemah rengat bali martya kundha manik Kakang Semar kagatri sang kapirangu pinanggul kinempit kempit dosa ngreknaning bawana ing pancen aku nglenggana lupute anakku pancen wis pancen disengaja mula guru mbok ya aku wene ana pangapura ora Bagong sing njaluk pangapura ning bapakne Bagong sing njaluke pangapura karo Bathara Guru supaya anakku Bagong aja nganti diboyong eneng kayangan
Aja nganti diwenehi pidana merga nggone wis keladuk wani nibakake sumpah. Aja ya Guru ene ana pangapura. Ngapa to, Pak? Aku arep dijak nang ndi, Pak? Kowe arep digawa ning kayangan. Alhamdulillah. Cah kae radong kok ya. Kowe kok malah alhamdulillah ki ngapa? Weh lah, arang-arang wong sing ngerti kayangan ki. Pukulan, kula sagah dipun beto wonten kayangan. Kok tapuk sandal cangkemmu. Ngapa ya, Pak? Ngapa ya, Pak? Kok ngapa ya, Pak? Terucat ya. Ngapa ya, Pak? Kowe diboyong Bathara Guru ning kayangan kuwi arep diwenehi pidana merga kowe wis tau tak tesuki lagi wae sumpah. Nek kowe arep gugat ning kayangan nek ora entuk Prabeya nggone bakal bangun. Ha ta? Aku ra isih elek karo kowe to. Lho, edan. Sumpahku tekan kayangan, Pak. Nyatane dewaning dewa mudhun ning kene kok. Aku wis ngandani karo kowe. Ucapku iki padha karo ucape Semar. Mula nek ngucap ngati-ati. Kowe diunggahke ning kayangan ki arep dipidana. Arep cemplungke ana ing kawah Candra Dimuka. Asik. Aku ora ngadus dasare, Pak. Wah, jan bocah iki Candra Dimuka ki apa, Le? Candra Dimuka ya apa? Candra Dimuka ki neraka. Waduh. Ngapa ya salahku? Kowe sumpah kuwi mau. Ame sumpah kok. Mesa sumpahe Bagong tok gawe geger kayangan. Bagong, pripun? Mula gelem ora gelem kowe kudu tak boyong ning kayangan. Dina samengko kanggo nglunasi apa kang dadi utangmu. Kanggo ngapokake aja nganti sira wani ngucap ingkang sak kepenake dhewe. Weh, lah ya emoh. Yen kita ora gelem, kita bakal ulun ruda paripeksa. Jalaran prapta ulun ana ing wismamu wis nganti sak kathahing para Durandara, para Jawata. Ing bakal ngruda peksa kelawan kowe Bagong. Mula wektu dina iki Kakang Semar kula nyuwuni dipalila dhateng jengandika Kakang Semar Bagong badhe kula boyong. Mangke kados pundi kawontenanipun Bagong menika wonten purba wasisanipun ingkang rayipun Manikmaya. Kosek. Adile wong luput ki njaluk ngapura. Mongko sing njaluk ngapura ora anakku. Sing makili bapakne njaluk ngapura ewadene adreng. Nggonmu kepengin boyong karo Bagong. Saiki ngene wae. Gandeng aku lek ku njaluk ngapura karo kowe ora wangsulan mbok tampa apa ora, aku tak nanting karo anakku. Bagong, pripun, Pak? Nek kowe digawa Bathara Guru ning kayangan sago apa ora? Sago. Ora. Engko. Nek kowe diboyong ning kayangan sago apa ora? Ora, Pak. Ah, bagus. Nek kowe ora sago tegese Bathara Guru arep meksa karo kowe. Nek kowe arep dipeksa karo Bathara Guru, kira-kira kowe piye? Ngibarate kaya dene cacing kepidak menungso. Kecekel tukang mancing. Dinggo umpan. Ora tekan gone kanggo nglawan ngomong wae. Cacing kepidak menungso ki ngolet. Butuh bales, Pak. Aku ki menungso. Kedunungan perasaan aku ora ndek niat gawe geger kayangan. Niatku men supaya apa penjangkaku iso kasembadan mula nek nganti aku arep digawa ning kayangan, aku ora sudi, Pak. Aku mau nek aku dinikah Bathara Guru. Kowe krungu dhewe to. Bagong anakku ora gelem tok gawa ning kayangan. Mula gandeng Bagong ora gelem, aku bapakne ya mbudidaya supaya kowe aja nganti kelakon boyong karo anakku. Menawi ngaten kula nyuwun pangapunten menawi kula kedah wantun kalian Kakang Semar. Kowe iki wani karo aku ki jane wis ket biyen. Ming mergo mbok kowe nggunakake tata krama basa sing alus, ning jane Semar iso maca legetaning atimu aku wis iso maca. Kowe wiwit aku ijik mapan ning kayangan ki jane kowe sengit karo aku, mula aku tok setrakake kanthi cara tok wadul karo bapak Sang Hyang Bathara Tunggal. Aku mbok arani kepengin dadi dewaning para dewa, terus aku mbok fitnah. Kowe matur karo Sang Hyang Tunggal nek Semar karo utawa Esmaya karo Tejamaya do gelut padha rebutan kepengin dadi dewaning para dewa. Tumuli aku dihukum dening Sang Hyang Tunggal. Kon mangan pagering gunung jagat sisih wetan lan kon mangan pagering gunung jagat sisih kulon. Nganti bubrah ragaku kaya ngene tumuli aku mudhun ning kayangan. Terus panjang kamu kelakon dadi ratu ning para dewa. Janjane kowe iki ragil ora duwe hak tumraping kayangan.
Ning mergo saka apa kagawimu nganti aku disingkirke saka kayangan. Ora mergo kowe nduweni rasa gething keburu sengit karo Semar to, ha? Hah? Bathara Guru ulun boyong ning kayangan. Cemplungke sapiteng. Luputan tumrap Semar Badrana ya. Ayo ora, kowe wangsulan, ayo gage. Mula pendak-pendak kowe mudhun ning jagat, pendak-pendak kowe gawe srana. Kuwi mesti supaya kowe iso mateni karo Semar mergo kowe iki rumangsa keganggu. Lemu dadi dewa ora tentrem, lemu dadi dewa ora jenak, mergo aku ijek urip ana ing jana loka. Mula kowe pendak-pendak gawe perkara. Kowe pendak-pendak mbibiti perkara karo Semar, sirmu lak ming kepengin jangka karo aku to. Kaya iki kowe bakal mboyong karo Bagong. Kowe ngerti nek Bagong ki ayang-ayangane Semar. Nek nganti Bagong iso tok lebur ning kayangan kono, aku persasat ilang kekuatanku. Mula kowe terus bungah atimu, seneng pikirmu mergo kala mangsa kowe jangka patine Semar, bebasan angel mijet kowe ngranti suwe banyu sinarik. Ayo, iya apa ora? Apa aku tak waca kabeh legetane atimu? Apa njaluk tak waca kabeh? Lehmu gawe gara-gara tok ucapake geger kayangan ki jane ora sepiro. Wa ming sak ucape Bagong. Ya bener kayangan ketaman hawa panas. Ning ora nganti para dewa padha mlayu saka kayangan. Kowe iki nek omong senengane ora mbok pikir kowe ngandhake dewa kena gara-gara sumpahing Bagong padha mlayu kok kowe ngandhake kula wis ngirit Wadyabala dewa. Tegese dewane dorane ndi-ndi to kowe? Pinter ya Semari asem. Gatekan wong iki apa sing diucapke wong iki siji iso dimbalekke dienggo menerjang. Mbok ora usah omong kok aku sesuk mangkel lho omong. Kowe iki nek omong waton ngawur tur waton njeplak cangkeme ora. Ayo. Ayo kowe arep wangsulan piye? Lah nek kowe nang kene mau ijen aku percaya kowe nek para dewa iki padha bubar ora karo-karuan. Nek kowe ngandhakake Kakang Semar nek Bagong mboten purun kula boyong kula rudha paripeksa amargi kula sampun beto Wadyabala Durandara Wadyabala Dewa. Lah nek tegese dewane do ora ngapa-ngapa to. Upama sumuk rak ming ngucul klambi to. Kowe senengane gedhek-gedhekke perkara. Nek sing salah rombong aku mbok Bagong, mbok Gareng, mbok Petruk, mbok Pandhawa, mbok gedhek-gedhekke permasalahane, mbok gedhek-gedhekke perkarane. Pamrihmu bimesa jangka ringkihe Semar. Bagong tak tamengi, Bagong tak betengi. Ayo boyongen anakku. Boyongen. Anakku Bagong boyongen neng kayangan. Waton kowe iso nglindhengke mestakane Semar. Waton kowe iso nglindhengke sirahe Semar kakangmu iki, boyongen anakku Bagong. Gugu karepe dhewe. Kula besmi bali resmanipun Bagong Kakang Semar. Mboten nonton Bapak. Dados napa kula? Matur nuwun nggih Pak. Rai. Salahe ra wangsulan. Aku wis ben nek ora tak ngenekke ndak ora jarak perkara. Wong sing jarak perkara Bathara Guru iki perkarane titah kok senengane medhun melu-melu. Malah niki anu Pak. Bebasan napa jenenge? Apa terus jenenge, Tru? Apa? Lho, apa jenenge? Peribahasa lho. Peribahasa apa to? Sambil menyelam minum susu. Nah, minum air. Sambil menyelam minum air. Heeh. Tegese ngene, Pak. Bathara Guru nek iso kalah jaluki Prabaya nggo mbangun desa. Ngoten, Pak. Setuju to, Pak? Kowe iki pikiranmu kok mengarep ngerampok wae. Lho, ayo dilarike iki didadekke copet. Dadekke copet dong. Wis kok gampang nek Bathara Guru engko kalah karo aku, tak jaluki probeyane aja kuwatir. Asik. Lakon minggu ngarep aku gotong royong. Ngecor dalan. Ngarep omahku tak gawe kandele 20 cm. Dalan liyane tak gawe 5 cm. Lah ora jenenge wis urek to kowe kaya ngono kuwi jenenge kowe iki apa jenenge mulyake awakmu dhewe. Nduk liyane gampang jeglong nggonamu ora. Ora apik kaya ngono. Bagong wis nek ngono kowe ora usah melu-melu.
Petro, dalem Pak. Rene. Bathukmu ndi? Enggak. Mungsuhmu engko ora bain-bain para dewa, ya. Nggih. Tak dilat mbun-bunamu, kowe ora kena lara luputing pati. Kowe ditamani gaman apa-apa ora temomo. Kowe mungsuh dewa menang bengi iki. Estu, Pak. Domongi kok. Matur nuwun. Adimu belani? Nggih, wis tak akan dawuh. Bun-bunan kula, Pak. Wah maknyes. Dian. Kula ditumbak ya ora temomo, ora. Disuduk keris ya ora temomo, ora. Diserkel ya ora temomo, ora. Gleleng iki kok arep ngajar dewa-dewa terus. Ya. Halo, Pak. Kowe arep melu perang kok? Melu. Iduku wis entek. Wih, senengane kok. Liyane wis waton teles. Aku ora kepoyo. Gak aku mer. Eno. Lara dikayo aku ora. Wis. Wah, edan. Nang mripat Padang ya, Tru? Ketetesan kok ale. Kula mboten lega ra sing manah kula. Menawi mboten belani iki Lurah Bagong. Bapak Marasepo kula nyuwun dipun dilat. Sewados kula digdaya. Bagong piye iki? Ora apa-apa, Pak. Yakin iki anakmu apa? Iki ki anakmu padha karo kulit dagingmu. Engko ndak duwe panyokro bawa sing ora-ora karo aku. Iki sing njaluk bojomu lho. Ora masalah, men bojoku gleleng. Ngombok menawa melu perang ya nem. Nggih. Monggo ki Lurah Semar kula trindilat dateng kula. Bagong piye, Bagong? Waduh piye ya? Nun Bathuk. Oh nggih. Lali kula. Yen pangapunten Bapak Semar ngen Bathuk. Nah, ngono bungkuk ora. Ki ngene wae Mer. Ya saiki dijajal kadegdayane. Bapak anak menang sapa? Aku wis rong sasi ora lho, Mer. Kowe kok aku mau wani ora. Kegedungmu Mbak. Wong penyanyi kula niku kalian bapak menika sampun kados anak dhewe. Ampun nggih panyong kula buwon sing mboten-mboten. Niki ming demi keamanan supaya mangken wonten dewa sing mlebu wonten ing Bale Wisma panjenengan menika kula ingkang adepi. Kula wusu. Oh, bojomu iki anu apa gonggen olahragawan pencaksilat to. Heeh. Wah, kowe pothok mbiyen. Ngarat boto papate pral. Padha aku. Aku ngarat kerupuk 8. Kerupuke aku wae kuat lho. Mung kerupuke kok dipamerke. Petro dalem, Pak. Nawa Gareng Bathara Guru nek pancen nggawa wadyabala. Dewa dirampungi. Oh nggih, ngestaken dawuh. Aku muling karo kowe ya. Dewa ki malati, nggih. Mula nek ngantem dewa ki aja nganti ngantem nggon rai, wis ora kena. Mergo kowe wis dipesthekke karo sing gawe urip. Nek dewa ki pancen duwe derajat lan pangkat, nek diantem nggon sirah ora bakal kena. Waduh, terus ngen pundi? Ngantem dewa ki dada medun. Dada medun. Pupu angsal entuk. Weteng angsal entuk waton dada medun. Ya, Tru ya. Ha iya. Omonge. Nek diantem nggon weteng ora apa-apa, nggon pupu ora apa-apa, diplotot wae. Kuwi le mari 3 dina raren-raren kuwi. Nganti sone matuk ngono lho. Bagong. Awe pusaka. Ha iya. Kelemane nang kono kuwi. Nawa
Gareng karo Petruk kowe mangkat to dhisik. Ndika ngestaken dawuh, Pak. Nggih, Pak, ngestaken dawuh.